Materi kita pada siang hari ini berkenaan dengan haul beliau Al-Maghfurlah di dalam surah Az-Zumar ayat 54. Monggo dibuka. Az-Zumar ayat 54. Siapkanlah terlebih dulu hatimu, ruhaniyahmu, sebelum datangnya kematian. Saya tanya, ibu-ibu, bapak-bapak yang sudah, yang rawuh, yang datang di sini majelis, suk bakal mati apa ora? Halo, suk bakal mati apa ora? Oke. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Lekaslah ruhaniyahmu, bali nang Pangeranmu. Wa anibu lan do bali sira kabeh ila rabbikum maring Pangeran sira kabeh. Aslimu lan do pasrah sira kabeh lahu menyang Gusti Allah. Hal itu terjadi min qabli ayya'tiyakumul azab, sebelum datangnya kematian. Wis. Kita tadi telah menyaksikan beberapa fenomena yang isinya adalah bangunlah badanmu. Kita tahu WR Supratman telah memberikan satu kaidah yang tidak keluar dari Al-Quran dalam lagu kebangsaan negara Indonesia tadi. Pertama, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia. Mengapa badan harus dibangun? Dan apa bentuknya badan ini harus dibangun? Mengapa negara Indonesia yang sudah merdeka harus dibangun? Bentuk pembangunannya adalah menjaga keutuhan, menjaga persatuan, menjaga semua kelestarian budaya yang ada di dalam Indonesia Raya. Hal ini, Bapak Ibu, mengapa harus terjadi seperti tadi? Karena asbabun nuzulnya itu ada sesuatu yang merongrong kemerdekaan Indonesia. Saya setuju. Dan saya juga mendukung sekali. Makanya kalau boleh saya katakan, wahai para pengusaha yang ada di wilayah Kendal, jikalau kau ingin betul-betul Indonesia tetap utuh, saya mengatakan pengusaha, ulurkan harta yang Allah titipkan terhadap dirimu untuk mendukung apa yang dibutuhkan dalam administrasi organisasi tersebut. Gak usah. Kita itu ngemis-ngemis, biar dia sendiri yang sadar. Para pengusaha. Paham ini maksud saya? Itu untuk membangun badan kita, badan seluruh warga Indonesia. Tapi jangan lupa satu hal. Wabtaghi fima atakallah darul akhirah. Jangan lupa jenengan ini untuk membangun ruhaniyah Anda yang ini langsung hubungannya hablum minallah. Kalau tadi hablum minan nas. Sebab disebut manusia itu terdiri dua unsur, satu jasmani, dua rohani. Ini perlu jenengan pahami. Boleh kita membangun jasmaniah semewah apapun, monggo. Wala tansa nasibaka, bagian duniamu silakan. Jangan kau tinggalkan. Tapi satu hal, darul akhirah. Ini loh, Pak, ruhaniyah. Kita wajib bersyukur. Kita mestinya harus berbangga diri. Punya satu nabi, punya satu rasul, lengkap. Ketika saat beliau utus di alam bumi ini, apa visi dan misi beliau? Illa rahmatan lil ngalamin. Begitu. Jawa Tengah ngalamin lah ngoten nggih. Nek Jawa Timur alamin. Sami mawon. Sing penting makhluk syahidnya, jadi arek pondok, makhluk syahidnya sama. Sama dengan ngeten. Ini air. Indonesia mengatakan air. Air. Kalau orang Kendal toyo. Namanya kan beda toh. Kalau Inggris water. Lah ngoten nggih. Beda nama, tapi makhluk syahid substansinya sama. Enggak apa-apa, beda sebutan. Tapi maksudnya itu sama. Kadang-kadang sing fanatik dengan ilmu tajwid, nggak boleh, Gus, itu nggak boleh, ngalami itu nggak ada. Yang ada ala ya wis rapopo, berarti oleh dolin kurang adoh lho ngoten. Ngajinya dereng tutuk balaghah mantek ngoten. Wis gak usah dipersoalkan. Rasulullah diturunkan ke bumi dalam satu hadis, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak, supaya jasmani kita berbudi luhur. Mohon maaf, roh, tidak hanya jasmani, juga ruhani berbudi luhur. Maka Rasulullah di sini membawa satu ajaran yang disebut sebagai ajaran dinul haq. Di samping ilmu syariah juga ilmu hakikat. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq ay dinut tauhid. Tafsir Jalalain yang dibuka. Ay dinut tauhid. Di samping beliau membawa hidayah, petunjuk yang diberikan terhadap kita supaya jasmania kita betul-betul taat di dalam urusan-urusan hablum minan nas. Istilah bahasa syariat, jasmani ini biar tinggalkan larangan, jalankan perintah. Wis, ini bukan wilayah saya. Saya pada siang hari ini membahas masalah dinut tauhid, wilayah keruhanian. Sebab bagaimanapun juga, Bapak Ibu, lambat laun, dekat atau lama, kita akan seperti itu. Gitu? Halo, sampean delok pinggir sampean. Seperti itu. Makanya Allah dawuh di dalam surat Az-Zumar 54 tadi, "Baliyo Sri olehmu minggat iku nang bojomu asale sing sah. Baliyo Heru kepada Allah setelah lama kita tinggalkan Allah." Ruhania loh, bukan jasmania. Kalau jasmania setiap saat dan waktu kita selalu sowan pada Allah dengan bentuk hafidhu ala sholawah, menjalankan sholat lima. Loh, ruhania sampean kemana? Halo, aku takok dulurku, sampean mboten kula anggap orang lain. Saya anggap. Lebih daripada saudara kandung saya yang sudah berpuluh-puluh ribu tahun terpisahkan oleh jasad ini. Sebab di dalam alam nukot goib dulu, Pak, jenengan kalih kulo niki satu wadah di dalam Nur Muhammad. Satu wadah. Cuman ketika dilahirkan ke dunia ini beda-beda. Akhirnya ono sing tua, ono sing muda. Ada yang laki, ada yang perempuan. Iku bentuk proses fisik. Tapi asline arwah, jamak dari ruh, jenengan kalih kulo iki asline nggih dulur, Pak. Buktine, alastu birabbikum qalu bala syahidna. Jenengan kalih kula niki sakderenge didukno Gusti Allah ning donya, Gusti Allah wis aweh baiat terhadap roh-roh jenengan kalih kula. Betulkah aku Tuhanmu? Betulkah kau nanti ketika saat di dunia tetap bersikukuh menyembah padaku? Fa'budu. Jenengan dawuh jawab, qalu bala Gusti syahidna. Estu nggih, kula tetep menyembah, memuja, memuji, nyun sewu, bercinta, berkasih sayang hanya dateng panjenengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ketika kita sudah mengenal dunia dewasa atau disebut dalam fikih, kalau kita sudah masuk akil balig, apa yang terjadi? Hati ruhaniyah jenengan selak dugi Allah. Selak dugi beatan kita pada Allah. Diam-diam ruhaniyah sampean kalih kulo wa zuyyina linnasi hubbus syahawah. Wis. Saya tidak menjelaskan di wilayah di luar dinu tauhid, sekali lagi. Jasmani enggak. Saya hanya berbicara di wilayah dinu tauhid. Oke? Makanya tadi ada wacana oleh Ibu Kades, di sini akan didirikan yang lebih besar pondok pesantren, nggih. Tak dukung. Tapi satu hal, aku berpesan jikalau itu diperkenankan. Masyarakat kita kita ajari tentang masalah ilmu yang tergabung di dalam ilmu syariah. Apa Qurannya, apa hadisnya, apa fikihnya, ya, apakah balaghah manteknya, apakah ilmu alatnya. Pun sampai jangan khawatir ustadz-ustadz pribumi, kiai-kiai pribumi, fasih-fasih dan alim-alim tentang ilmu itu. Jikalau jenengan, nyun sewu, kok merasa oh sik kurang, sampai jawab pakaian lewat saya, guru tentang ilmu alat sampak Jawahirul Maknun ilmu falak dulu Jawa Timur, tapi nek iso podo Jawa Tengah mawon, kathah dulur Jawa Tengah sing ngalim-ngalim. Kula niki prei mboten ngaji kan ilmu alat Jawahirul Maknun niku, Pak, tahun 2000 prei wis son kelason. Jeneng kula niki Mukhlason, sering disebut Klason nggih, ana sing nyebut bel klakson, wis monggo kersa, wong jeneng mawon mboten masalah. Mboten. Wis lereno awakmu bahas tentang masalah ilmu syar'i tahun 2000, Pak, niku. Jadi santri kula kula buang. Wis mondok terus nanggone, terus no alatmu, masalah mancik Jawahirul Maknun niku ya tah. Kula suruh untuk ke Kediri, untuk ke teng pundi terserah. Sebab kiaimu gendeng saiki ngeten. Khusus bahas masalah tauhid. Lah, tauhid itu khusus untuk bahas ruhaniyah. Sebab ilmu tauhid itu ilmu sing kanggo didik ruhaniyah jenengan supaya bisa ngesakake Gusti Allah. Ngoten lho karepe. Makane pondoke apa kok jenenge Miftahul Ulum Jaya Baru. Ya nek bis Jaya Baru lah ngoten nggih. Tapi sampean gak harus ceritane niku. Ceritane niku saking Mbah Muryo. Nggih, jeneng niku ndugi Mbah Muryo. Lah, Miftahul Ulum niku ndugi Mbah Fikih, Mbah Fakih Kediri Sumbersari. Jadi kongkon nambahi Miftahul Ulum Jaya Baru. Apa jaya? Jaya itu adalah sifatnya Allah. Baru sifatnya makhluk. Nek jaya sifatnya kholik. Nek baru sifatnya makhluk. Artinya apa? Jaya iku kudu mengedepankan darul akhirah, bahas tentang ilmu tauhid. Ngoten lho. Baru itu adalah ilmu tentang syariah. Tapi diletakkan jaya baru, jaya ini ada di depan, itu tidak jauh berbeda dengan WR Supratman, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Jadi hakikat dan syariat selaras, seiring, sejalan. Sistemnya wasilun pun. Sallu ala Nabi Muhammad. Sebelum saya teruskan surat Az-Zumar iki, saged dilanjut? Saged nggih? Masalah ngaji ini khusus babakan ati. Ya, babakan ati. Babakan ruhania. Ketika saat kita mengenal duniawiyah, ruhaniyah ini, saat menjelang akil balig, saat itulah ruhaniyah kita itu telah terkotori oleh kepentingan-kepentingan nafsu. Yang nafsu membawa hubbus syahawah minan nisa wal banin wal qanatiril muqantoroh. Ati sampean kali kula, Pak, Bu. Basa wis kenal pohon khuldi. Hah, pohon khuldi. Rupane pohon khuldi hubbus syahawah. Di dalamnya minan nisa. Untuk wong lanang mesti seneng wong wedok. Wong wedok yang ngono mesti seneng wong lanang iku nek wis akil balig. Setelah proses lama pacaran, nador, kemudian nyun sewu, khitbah atau melamar, terus akdu nikah, habis itu bojo lanang, bojo wedok, apa sing digoleki? Anak. Nggih? Mesti pengen duwe anak. Kalau anak sudah kita dapatkan, nopo yang terakhir? Qanatiril muqantoroh. Kita sebagai orang tua akan mencari kebutuhan ma'isyatu dunya, sandang, pangan, papan. Ruhaniyah kita, Pak, katut ketarik, ikut ketarik yang dibutuhkan jasmania. Sandang, pangan, papan. Ruhaniyah kita secara otomatis akan mencintai. Hubbus syahwah dan meninggalkan cinta hati kita pada Allah Subhanahu. Ini proses ora opo-opo. Seperti prosesnya Mbah Buyut jenengan, beliau Nabiullah Adam alaihissalam. Ketika beliau di surga, Allah bertanya, "Wahai Adam," "Dalem, Gusti." "Inginkah kau hidup selama-lamanya di surga?" "Injih." "Apa, Adam, kowe kok seneng urip ning surga?" "Monggo, Gusti." "Kepingin nopo wae, ora usah soro-soro nyambut gawe ya, langsung datang." Nggih napa mboten? Itu Nabi Adam. Oke, satu hal, wala taqraba hadhihi syajarah. Satu hal yang tidak boleh kau lakukan apa? Mendekat pohon itu. Bahasanya bukan bahasa buah, Pak. Allah melarang untuk mendekat pohon yang berbuah khuld, mendekat aja nggak boleh, apalagi memakan. Jenengan kalih kula wekdal nok nggone kandungan. Nikmatul Imdad, Syekh Ibnu Athaillah di dalam makalah kitab Hikam mengatakan rong nikmat Allah ndadekno sampean kalih kula disiapkan. Pertama, nikmatul ijad, nikmat penciptaan jenengan kalih kula sebagai makhluk, di dalamnya ada ruh dan jasmani. Yang kedua, nikmatul imdad, nikmat kelangsungan kehidupan di dunia. Wis ning kandungan eneng tah bayi ning kandungan iki nyambut gawe? Mboten, mboten enten. Beliau hanya bermusyahadah. Jenengan kalih kula hanya bermusyahadah, hanya khalwat, hati ini selalu ingat menghadap pada Allah. Makanya ketika lahir di dunia, Kanjeng Nabi dawuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Sallu ala Nabi Muhammad. Setiap bayi yang dilahirkan di dunia ini posisi dalam keadaan fitrah, alias ruh sampean kalih kulo belum terkontaminasi dengan syahwatut dunia. Yang penting tadi. Walaupun sudah lahir ning dunya, ya si anak surga hatine, ruhaniyah masih musyahadah pada Allah. Kepingin apa keturutan, arek cilik-cilik. Beliau tidak, jenengan gak usah nyambut gawe. "Pak, pingin ngene," dugi. "Bu, pingin gini," dugi. Tapi ketika jenengan sudah akil balig, kita semuanya, Allah ya Karim. Nafsu diceluk Allah. "Su, rini su." "Dalem." Sing klambi abang nih lho. Kudungan. Dhisik wis janji nang aku tetep nyembah aku, bercinta pada aku, bermusyahadah pada aku. Tak ujine lewat ama awakmu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala atau tidak? Siap. Iblis diceluk Gusti Allah. "Blis, rinio." "Dalem." "Adam wis janji gak mendekat pohon itu, tak ujine. Bener apa gak?" Diuji, Pak. Dibuka di dalam surah Al-Hijr ayat 3940 tentang iblis atau nafsu. Ternyata, Pak, iblis itu pernah diberikan Allah rekom dua. Iki. Setunggal, iblis ra mati-mati sampai dino kiamat. Loro, iblis nyuwun izin datang Allah untuk menyesatkan Adam dan anak putunya Adam, kita ini. Gusti Allah dawuh, "Monggo. Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Tapi ada satu yang tidak bisa. Nanti tak ceritakan. Ternyata beliau, Nabi kita Adam alaihissalam, miturut sejarah ning Quran ya terpleset. Nggih napa mboten? Kita juga begitu. Mulai saat akil balig kita mendekat. Sing wedok mendekat sing lanang mendekat sing wedok, dirasa anget. Diterusno penak, jare nafsu, enak iku. Enak iku. Lah, ngoten nggih. Akdun nikah terjadi, akhirnya punya anak, mikir sandang pangan papan, jempalik kita. Nyambut gawe, tidak tahu pagi, tidak tahu siang, gak tahu malam, budal. Perlu nih mensejahterakan keluar. Nah, wis iki proses. Niki bentuk masa kita rohaniah kotor, Bapak Ibu. Kotor. Sehingga posisi yang seperti ini, mari kita bangun rohaniah kita. Ikut Kanjeng Nabi di dalam surat Ali Imran ayat 31. Dibuka. Inilah sampai biar tahu siapa sih habaib itu. Siapa sih yang disebut Allah Habib? Jangan buka nongone Ali Imran 31. Biar tahu sampai. Sebab gen genetika, gen itu ada gen jasmani, ada gen rohani. Urusan bab masalah Habib, bab masalah Habibullah, jamak dari habaib, gitu. Itu pangkat yang disematkan Allah terhadap hamba yang dikehendaki, yang tidak ada kaitannya dengan dzurriyah atau rotab atau nasab. Tidak, miturut ayat ini. Nantilah. Enggak menyinggung masalah itu. Apalagi yang bukan dzurriyah ngaku-ngaku dzurriyah, iki malah dil mudil. Tahu dil mudil? Cara kula ngono iku dunyane wis peteng, ati apa jeneng mripat kula buta. Iki jenenge dilmut. Nek cara Jawa Timur peteng dedet. Sami nggih. Nyuwun sewu. Lah, sing asli dzurriyah nasabnya enggak boleh kok ngaku-ngaku. Enggak boleh. Engkau masalahnya takut riya. Takut indikasi takabur iki. Makanya iblis ditanya oleh Allah, "Iblis, apa yang menjadikan kau terhalang tidak mau melaksanakan perintahku berupa sujud nang Adam?" Wa idz qala lil malaikatisjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Apa? Jawabannya sederhana, Pak. Gusti Allah dites sampai iblis. "Gusti, ana khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Gusti, kira-kira luwih mulya pundi, kula kan ambek Adam? Saya jenengan jadikan dari api, sedangkan Adam dari tanah li." Gusti Allah dibedheki. Gitu. Nyuwun sewu, Mbak. Olehnya iblis gak gelem sujud nang Adam sebab rumangsa iblis luwih mulya katimbang. Takabur, riya, hasud itulah buah yang ada di dalam hati kita dari tumbuh-tumbuhan yang disebut tumbuh-tumbuhan basyariah. Buka di dalam kitab Hikam. Di dalam jagate ruhaniyah kita, Bapak Ibu, itu ada pohon. Dua pohon. Satu pohon basyariah, dua pohon basiroh. Jikalau pohon basyariah ini tumbuh dengan subur, dia akan menghasilkan buah-buahan, diantaranya hasud, riya, takabur, sum'ah, iktimad, Atau bisa disebut sebagai sifat-sifat yang dicela dening Gusti. Wis. Yo gara-gara sifat inilah, Pak, yang menghijabi ruhaniyah kita terhadap Allah. Akhirnya ketika kita sholat menghadap Allah, ati iku eling dunya apa eling Gusti Allah? Jelas eling babakan urusan du. Sallu ala Nabi Muhammad. Saya dari Jawa Timur, asli putra Mojopahit, Pak. Di sana ada punden-punden kita, Syekh Jumadil Kubro, mendidik terhadap para santri-santrinya, wabtaghi fima atakallah darul akhirah, yang muncul dalam sebuah lagu kebangsaan kemerdekaan Indonesia Raya, yaitu bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Mengapa harus dibangun? Mengapa jenengan harus kembali kepada Allah? Sampai buka asbabun nuzul surat Az-Zumar 54 tadi. Mengapa Allah itu menyuruh kita lekas ruhaniyah kembali kepada Allah? Itu alasannya sebab ruhaniyah kita telah lama tinggalkan Gusti Allah. Nuruti kehendak nafsu dalam diri kita sehingga segala kepentingan apapun yang kita lakukan orientasinya tidak minallah, tapi minan nafsi. Nyuwun sewu. Contoh, contoh. Mengapa Kanjeng Nabi kok dawuh terakhir sesudah perang Badar Kubro, dawuh nang sahabat, "Umatku sesuk iku mengalami jihadul akbar," ya, yaiku perang sing paling gede, yaiku perang lawan hawa nafsu. Nek perang sing jane sampean alami niki mengki seperti 65 kemarin, tahun 65, kecil kecil. Buka-bukaan sejarah monggo. Saya bukan ahli sejarah, tapi kulo diceritani kali buyut kulo dhewe ngeten. Kejadian 65 itu, Pak, yang terkenal Gestapo. Sing lahir sebelum 65 mesti paham. Ya, kulo niki kelahirannya 66. Jadi mboten ngertos kejadian coro saksi hidup saya tidak tahu, cuman diceritani oleh Mbah Dewi ngeten. Sing mateni kiai-kiai pribumi, pondok-pondok pesantren santri, ya dulur sampean dhewe padha pribumine. Sebab kenek hasutan orang pihak ketiga. Kita merdeka 45, Pak. Setelah mengusir penjajah bangsa lain. Nyuwun sewu. Walaupun peralatan ABRI pada saat itu senjatanya sangat minim sekali, berhubung penduduk pribumi iku mau membawa ilmu hikmah. Nggih, mohon maaf. Sehingga bisa mengalahkan koyo opo senjata modern bangsa lain. Otomatis ketika mereka terusir gak ridho, Pak. Gak ridho. Pingin menguasai lagi karena di dalam kekayaan bumi Indonesia melimpah. Tidak hanya rempah-rempahnya, Pak. Nggih, subur tanah. Otomatis ngelirik maneh. Mau langsung berhadapan fisik sama fisik bangsa lain, gak berani. Karena pengalaman dia terkalahkan. Ya apa carane? Memakai orang lain. Dengan cara diadu. Wis. Asline sing mateni para kiai pribumi, santri pribumi. Dhisik ya padha pribumine. Pertanyaan saya, apakah ini akan terjadi lagi? Kita tunggu jawabannya. Kita tunggu. Kalau iya, berarti 65 terulang kembali. Terulang kembali. Terus yang jadi pecundang siapa? Yang menghasut. Pihak ketiga. Makanya sadar, oh, dulurku, kita itu podo pribumine. Kui kecilik ngerti alif ba ta sa huruf hijaiyah. Siapa sing didik? Ya wong desa, wong irunge pesek-pesek. Gitu ya. Iki gak bisa dihapus, Pak. Memang faktane sing mulang jenengan ja'a zaidun. Mulai dari ilmu alat, ilmu fikih, ilmu hadis, ya pribumi dewe. Makanya kita pribumi penduduk Indonesia sebetulnya lebih-lebih kealiman ilmu tentang syariat. Oke. Bahasa jenengan wis gerang. Gerang itu sudah besar. Guru-guru kita di TPQ yang mulang kita ngerti, ya toh? Guru-guru fikih hadis kita dulu di pondok. Kena prank. Jenengan kali kula beralih. Ya Allah ya Karim. Gara-gara wedi kualat. Gitu? Pak, sampai golek ini Quran satu pun ayat mana makhluk yang bisa ngewalati tak tukune sak jalukmu. Nek ono lu ya. Kalau ada. Yang ada malakum dzarra wala naf'an. Selain Allah itu tidak bisa memberikan manfaat atau mudorot. Contoh, niki air. Air itu makhluk napa kholik? Berhubung saya ngelak. Contoh niki, kula unjuk. Mohon izin yi. Bu Kades, mohon izin. Bismillah. Alhamdulillah. Pertanyaan. Apakah haus saya tadi olehnya hilang disebabkan air? Kebanyakan orang beriman itu nggih. Lah ngoten nggih. Realita mengatakan memang benar ini ajaran syariah. Ada hukum sebab musab. Tapi tolong satu hal. Jikalau Allah innallaha ala kulli syai'in muhit, jikalau Allah tidak merahmati terhadap yang namanya air, aku yakin, bahkan hakul yakin saya, demi Allah tidak akan air itu bisa memberikan manfaat terhadap saya dengan bentuk menghilangkan rasa haus jikalau tidak karena Allah. Wallahu utawi Gusti Allah iku khalaqakum, ndadekake sapa Allah kum ing sira kabeh. Tapi yang tidak manusia sadari, wamalan apa wae tak maluna kang padha agawe sapa sira kabeh. Artinya semua makhluk apapun bisanya datang ke sini karena digerakkan, didatangkan oleh ini. Yang hati manusia banyak yang tidak merasa, banyak manusia yang tidak ingat kalau kita bisanya hadir hanya karena Allah. Ini yang jadi persoalan, akhirnya saya ini tidak bisa ingat pada Allah ketika minum. Kalau yang membikin, yang menghilangkan rasa haus itu Allah, cuman aja dilewatkan air. Inilah butuh ilmu tauhid, Pak. Nek Mbah Buyut kita ajarkan iku, nger, ilmu kaweruh itu penting. Kanggo budi luhur atimu dateng Gusti Allah supaya duwe akhlak ilahiyah. Bapak Ibu, Kembali kepada ngajinya. Berhubung kita akil balig ini telah kemasukan bisikan nafsu. الذي يوسوس في صدور الناس. Ya dah? Maka kita lalai pada Allah. Kalau semuanya yang menggerakkan, semuanya yang memberikan manfaat, iku Allah, kita lalai. Yang bisa mendirikan kita sholat, ruku, sujud, iku Allah di dalam diri kita, kita lalai. Sebab ketutupan kepentingan hawa. Wis. Inilah yang disebut lagu Sri Minggat. Enek toh lagu Sri Minggat? Rape lah, ndang balio Sri. Lah, ngeten dah. Maksud bali nang bojo sahmu. Rohaniah sampean kali kula niki ngalami proses tinggalkan Allah dikarenakan kesenangan dunia. Ini, Pak, Gusti Allah meling, berhubung keadaan rohaniahmu iku kotor dan sucikan. Berhubung rohaniah kita tinggalkan Allah, mohon maaf, dan baliyo nang Allah. Makanya turunlah surat Az-Zumar ayat 54 itu. وأنيبوا lan do baliyo sira kabeh إلى ربكم maring pangeran sira kabeh. Kuwi nek wis isok bali ya وأسلموا له, kuwi bakal isok pasrah nang Allah. Terus carane bali ya napa? Ayo, iki sing penting dan ini diajarkan Kanjeng Nabi. Diajarkan Kanjeng Nabi bagaimana caranya bali. Al-Ahzab ayat 21 dibuka. لقد خلقنا الإنسان, ah, subhanallah. لقد خلقنا. Nyuwun sewu, sing hafid ya nama. لقد كان لكم في رسول, oh belum, salah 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 salah. Mah bengi tak kaji lu padahal. Al-Ahzab 21. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Lah, mang digawe mukadimah kok lali lho. Wis sifate menungso ngoten niku, gitu. Sungguh لقد كان yekti temen-temen كان tinemu ana لكم maring sira kabeh iku في رسول الله di dalam kepribadian Kanjeng Nabi apa أسوة حسنة, contoh yang baik. Apa contoh yang baiknya? لمن كان يرجو الله. Inilah, Pak, di mana hati panjenengan itu harus ada keinginan untuk kembali kepada Allah. Niki. Terus bagaimana caranya kembali? Mohon maaf, buka dalam surat Al-Kahfi ayat 110. Niki cara jenengan iso bali ruhaniyah dateng Gusti Allah sebelum dikubur koyok dulur-dulur kita niki. Nggih. Di situ dikatakan ومن كان يرجو لقاء ربه, barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya Allah, pertama فليعمل عملا صالحا. Dandanono ruhaniyahmu. Yang asali kita selalu lalai Allah, dibalik bagaimana selalu ingat dateng Gusti. Yes. Yang dimaksud فليعمل عملا صالحا itu di situ. Intine sampean iki ذكرا كثيرا. Dijawab Allah di dalam surat Al-Ahzab ayat 41 42. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Wahai orang-orang yang sudah beriman, اذكروا do ilingo sira kabeh الله ing Gusti Allah ذكرا kelawan sejatine eling كثيرا tur kang akeh. Wis. Berbicara masalah zikir itu bahasa Quran, Pak. Nek basa wong Kendal, eling. Ya, eling napa? Ingak. Ingak ya. Sami mawon. Iku secara lugot, dzikir, eling, ingat itu lugot. Nah, secara maknawiyah istilahnya bagaimana? Yakfur bit tagut wa yu'min billah. Dalam hati sampean sadar bukan air ini yang menyebabkan hilangnya rasa haus, tapi hanya ilahun wahid, Tuhan yang Maha Esa, yang secara syar'i wong Islam disebut Allah Subhanahu. Hati mboten saged, Pak, sambung waktu ngombe eling kalau semuanya karena Allah, manakala jenengan mboten derek ajarane Kanjeng Nabi di jalur dinut tauhid. Wis, bloko suto mawon kula. Memang ajaran Rasulullah di jalur dinul hak, hakikat untuk menuju makrifat, tauhid untuk mengesakan pada Allah, 14 abad niki dipendem oleh kaum Khawarij. Kenal kaum Khawarij sampean? Terkesan ajaran Rasulullah di inti ini, wahyu yang terakhir, wahyu yang inti bagi setiap rasul, niki dipendem. Bila mana para masyayikh dulu mau membuka satu di tempat khusus, nggak seperti umumnya tadi. Dua, dengan memakai bahasa isyarah. Akhirnya kita sebagai talamid, murid, iku bingung. Nek wis ngeji babakan ilmu kaweruh niku lak sanepan-sanepan nggih. Iya, Pak, sanepan. Karena hati-hatinya beliau, Pak. Sebab mohon maaf, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sebab apa beliau dibunuh? Hanya satu, karena beliau menyampaikan satu karung ilmu tentang masalah keesaan Allah. Ini. Satu karung saya sampaikan pada umat berbentuk syariah dari Rasulullah. Satu karung lagi jikalau ku sampaikan, saya akan dipenggal leher saya. Ternyata apa? Di dalamnya satu karung wahum wahuwa ad-dinut tauhid. Di dalam Al-Quran disebut dinul haq. Iki. Sehingga kita jarang yang paham. Terakhir 2014 kemarin, Pak, sudah waktunya Allah menggelar, membuka tentang dinut tauhid dengan cara inilah, maka sejarah pribumi terbongkar 120. Kalian buka Al-Baqarah 120 ayatnya. Ya di sini. Jare wong Jawa, becik ketitik, ala ketara. Wis, sing jenenge batang simpenen kaya apa mesti mambu. Katakan Muhammad, ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Nggih, nderek pesen mawon yi kula yi dateng ring pertama menghadapi tahun 2025, tidak hanya dibekali secara fisik, tapi juga dibekali secara rohaniah. Yang kita sebut sebagai ilmu hikmah. Kalau mung pesen tok mawon, wong kula senes ahline. Sebab dulu-dulu para pejuang iku gak lawaran, Pak. Tahu gak lawaran? Boten kosong, kosongan. Walaupun ngalor ngidul nggawa pring iku ya, yang terkenal bambu, jerone wis kuat rohaniah. Oke. Kedah jenengan bekal ini tidak hanya secara fisik, mental. Jangan itu aja, ruhaniah. Coba beliau-beliau ini yang di ring pertama, Banser, di ring pertama. Manakala terjadi konflik kan itu. Mboten mungkin kiai ini lah, ngoten toh. Wong kiai ini sing dilindungi ya. Niku pesan kula mung ngaten mawon. Dateng konco-konco, bekali juga ruhaniyah. Untuk pengusaha yang eksis kepingin NKRI iki terus terjaga. Ya, pengusaha jok mleki awakmu. Hei pengusaha. Nek sing teko pengusaha pengusaha. Cekak gulung tikar usahamu ning Jawa Tengah niki. Lah ngoten to. Berapa persen agak kroso, Pak. Jadi konco-konco dari segi administrasi, bajunya, atributnya, ya udah. Ojo kabeh dikongkon kiyaine sing bondo. Aja. Pengusaha iku ya kuping ngrungokno. Ngoten. Sebab Allah meletakkan, menitipkan harta terhadap dirimu itu harus dipergunakan berjalan di atas jalan Allah, fi sabilillah. Kuwi nek pancen pengusaha mlek, tak dungano ndang rubuh usahamu. Lah. Piro wene, Pak, Gusti Allah ngutik dunya sampai nambah aku piro wene? Oleh noto puluhan tahun diotik titik ambek Gusti Allah, belang buyar wis. Ngene oleh mlaku ning tengah dalan, pangan digenek ini nggarakno beras larang ya. Pun balik nang ngaji. Apa sebab Allah menyuruh kita untuk kembali? Alasannya karena kita digondol bokong semok. Ruhaniah kita kecantol masya Allah. Ruhaniah kita telah kecantol jadi budaknya hawa nafsu, Pak. Otomatis siapapun yang ruhaniah jadi budaknya hawa nafsu, pasti ruhaniah akan mengikuti hukumnya Apa hukumnya nafsu? Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amaratum bisu. Ngejak selalu hati sampean iki untuk melalaikan Allah. Sekalipun jenengan sholat, nafsu akan masuk di dalam hatimu untuk ngajak lali songko Gusti. Wis, iki fakta, Pak. Fakta. Allahu Akbar, berhubung saya itu belantik wedus, gitu. Pagi tadi itu saya dapat dagangan dari Pak Tani 2,5 juta. Saya bawa ke pasar, Pak. Langsung ditaruh orang 3,5. Berarti saya badi 1 juta. Untung badan. Saya kasihkan. Nggak ada ditawar. Aku sholat duhur, Allahu Akbar. Mang gemehno 4 juta. Wong 3,5 juta gak dinyang. Loh, apa? Oh? Mengapa ini seperti ini? Jawabannya satu, itu tetanda kalau ruhaniah kita telah terbelenggu menjadi budaknya hawa. Negara Indonesia sebelum 45 jadi budake bangsa liya. Hukum yang dipakai orang Indonesia wajib hukumi sing jajah. Gini mboten? Jenengan dikuasai oleh orang-orang yang bukan pribumi untuk menghambakan diri, untuk memujakan diri, sampai gak iso obah. Sampai karena terkuasai, terbudaki oleh mereka-mereka. Makanya gak gampang, Pak. Dulur-dulur kulo sing wis kadung kenek doktrin dogma, sing sudah kenek bahasa kualat, gak iso mlebu surga, gak oleh dapatkan syafaat. Mboten gampang, Pak. Dia dikembalikan sadar gak gampang. Ini sangat sangat susah sekali. Sebab yang namanya keyakinan, Pak. Dogma atau doktrin itu luar biasa. Otomatis jenengan tidak akan bisa keluar dari budaknya hawa nafsu itu. Kita tidak akan bisa keluar dari budaknya yang menjajah. Lah, sekarang bagaimana caranya kita bisa keluar? Wis, rungokno. Nek sik mentah-mentah ngene gampang, Pak. Sing wis kadung kelet. Om angel. Jangankan kita santri, kiainya sendiri kena prank. Lho nggih. Sekarang pertanyaannya, bagaimana bisa keluar? Sehingga kita tidak terbudaki. Ruhaniyah kita bagaimana bisa keluar dari nafsu yang menguasai diri kita dan kita hanya menghambakan diri kepada ilahun wahid, Allah Subhanahu wa taala? Pun, nek tak terangno sampak subuh meni detail mboten cukup waktune. Secara ringkes mawon. Siji, golek kiai akhirat. Wis. Siji, golek kiai akhirat. Kiai iki kebanyakan pribumi. Wis niki. Mesti menghadapkan akhlak, budi luhur. Iki ngejak rukun. Contohnya Rasulullah, illa rahmatan lil ngalamin itu. Makanya jenengan ojo kesusu sik ngaku-ngaku nasabe. Nek potret atau sifat kita senengane memprovokasi, senenge menghasut, ojo ngaku-ngaku. Ojo ngaku-ngaku. Sifatnya Rasulullah bagaimana? Minta-minta mboten? Nyuwun sewu, Pak. Ini saya bicara tentang hadis yang berkenaan dengan harta rampasan yang disebut ghanimah. Ngoten nggih? Bagaimana Rasulullah tentang ghanimah? Wonten wengking, Pak. Ada di belakang. Sahabat-sahabat dahulukan, nanti jikalau ada sisanya nggak apa-apa. Itu Rasulullah. Kadang-kadang ada sisanya pun dia nggak mau. Sekarang berbalik. Malah mencari kekayaan lewat jenengan. Karena jenengan telah terbudak. Loh, ini ki fakta. Dengan dalil rahmat atau syafaat sing gawa iku kakek moyangku, jenengan nek gak lewat aku gak iso. Mbok nean. Ya, Surabaya ngoten. Ngapunten. Jenengan sampai kapanpun tidak akan bisa keluar dari belenggunya nafsu kalau jenengan tidak mengikuti Allah lewat Kanjeng Nabi. Pertama, jenengan kudu duwe guru akhirat. Wis. Yaiku guru sing gak hanya mendidik sampean tentang ilmu syariah, tetapi khusus beliau akan mendidik jenengan ruhaniah Anda lewat ilmu hakikat atau dinut tauhid pun. Niki. Niki sing sampean kedah cepeng. Lah, kiai-kiai, romo-romo sing menduduki dinut tauhid pribumi ku saarat arat. Tahu saarat-arat? Beleduk. Tapi akeh sing gak ketara. Kadang beliau iku dijadikan Allah statusnya menjadi petani. Kadang pedagang. Kadang pejabat. Kadang paling rendah pemulung. Bisa jadi. Tidak harus ngalor ngidul nggawa serban ngene, mboten. Niki asline serban, Pak, asale. Tak ketok dadi papat, dadi serbet. Ngoten. Nggih, dadi serbet. Tidak harus beliau itu mesti megang pondok, mboten. Iya. Tengerian apa cirinya? Apa makalah yang keluar dari beliau-beliau itu asli keluar dari ruhaniah hati beliau yang paling bersih. Iku mesti nentremno ati. Boten gembar-gembor fitnah sana, fitnah sini, malak jenengan ngene ngene, boten. Estu, Pak. Ternyata tentang masalah kedamaian, tentang masalah hati yang jenjem, jawabannya cuma satu. Harus bertemu Gusti. Syaratnya iku mau siji, sampean kudu duweni guru akhirat, loro, guru itu akan mendidik ilmu tauhid di dalam hati jenengan, nomor telu, guru itu mesti ngongkon menyuruh jenengan kholwat. Wis niki. Apa sih kholwat? Hati jenengan selalu berzikir pada Allah. Walaupun posisi jasmania sampean iki di tengah-tengah pekerjaan. Di tengah apapun, Muhammad wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawila. Al-Insan 2526. Muhammad, dalem Gusti. Senajano jasadmu repot ambek urusan dunya, tetep atimu kudu eling menyang Gusti, baik pagi, siang, bahkan malam juga begitu. Itu caranya kholwat. Nanti jenengan akan dibimbing guru akhirat jenengan, sing intine kholwat yakfur bit, tinggalkan iman selain Allah yang berupa air tadi, selain Allah, wa yu'min billah, dan diarahkan iman biar betul-betul iman sampai tidak hanya nurul iman, tapi hakul iman. Sebab kalau sudah sampai hakul iman, maka inilah yang disebut iman ihsan. Kata Rasul ketika saat ditanya oleh malaikat Jibril tentang ihsan itu bagaimana, anta'budallaha ka'annaka lahu taro. Ketika kau salat, ketika kau beribadah, baik makhduf maupun ghairu makhduf, murni atau tidak murni, terasa di dalam hatimu bahwasanya Allah itu di depanmu. Hati ketika menghadap seakan-akan hatimu bisa melihat wujud Gusti. Fa illam takun taro, apabila kau tidak bisa melihat wujudnya Allah, maka di dalam hatimu terasa selalu dilihat dening Gusti. Wis, ya niku tarkibe daripada ihsan ada di sini. Dengan lewat pikir itulah akhirnya jenengan bisa kembali iman yang benar pada Allah. Kalau sudah kembali, maka wa aslimu lahu, maka Anda pasrahnya mesti benar. Lakukanlah itu min qabli ayya'tiyakumul adzab, sebelum datangnya kematian. Sebab jikalau kau lakukan sebelum kematian sudah kembali kepada Allah, nanti ketika idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wala yastaqdimun, jenengan iki mesti husnul khotimah. Aku gak ada yang ngomong insya Allah, Pak. Mereka hukum hakikat itu gak mengenal insya Allah. Karena status sudah ingkrah, status kepastian sudah jenengan dapatkan. Sing sapa wonge mulih teko kene kok mripate iki wuta, tak jamin gak iso tutuk omah. Sapa sing mulih teko ngaji mripate mboten wuta, srengengene madangi, tak jamin mesti tutuk omah. Urusan jenengan gak roh omahe, ya tutuk, apalagi yang sudah tahu rumah seperti saya tadi lho, Pak. Kesini belum tahu. Belum tahu. Berhubung motone sopir, moto kula ya melek, srengenge ya menyala. Allah nuntun kami lewat map. Akhirnya peludit di sini. Loh. Apalagi sudah tahu tempatnya. Gak usah map, lah ngoten nggih. Gak usah. Sama ketika ruh nanti kembali kepada Allah, ketika. Ruh itu di dunia, ainul basyirahnya, meripat hatinya ruh ini sudah tidak buta, tidak terhijabi oleh kepentingan nafsu, maka tak jamin husnul. Sebab ngene, Pak, sampean tinggalin yang ngene Hikam. Jikalau sifat pohon basyariah, nafsu sik membelenggu kita, kita tidak akan pernah bisa sampai pada Allah. Sekarang Quran surat Al-Isra ayat 72. Wis, ayat 72 niki mengke sampean gembol nang ndi. Sampean gembol. Film sampean waca. Maksudnya sampean waca, sampean resapi maksudnya. Di situ Allah katakan, sing sapa wonge tatkala ning donya meripat atine, meripat roh ini sik wuta menyang Allah, kok ya mati, mongko mesti ning akhirat ya wut. Man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallus sabila. Mafhum mukhalafah ayat itu, kebalikan kata adalah sing sapa wonge tatkala ning donya ainul basyirahnya, meripat ruhnya ini sudah tidak buta terhadap Allah, hakul yakin, bahkan ihsan, maka pasti dia akan kembali dengan husnul. Sebab cahaya makrifat sudah dinyalakan Allah, mata hati yang buta yang menutupi sudah dihilangkan Allah, maka jenengan roh iki wangsul dateng ngersane Allah itu. Sayaqulu alladzina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Ngene sik ra percaya ya mbuh, rek. Silahkan Bapak Ibu ngurusi urusan duniawiyah iku wajib karena jasmania. Tapi satu hal tolong saya pesen. Ruhania sampai-sampai pikir nang Allah. Di saat-saat Anda ngurusi dunia jasmani ini, tolong ruhania ini cantolno dateng Gusti Allah lewat dzikir supaya jenengan iki gampang eling nang Gusti. Wis, nek pancen kaya ngunu, mongko surat Az-Zumar ayat 54 tadi kebalikan arti adalah sing sapa wonge tatkala ning donya durung iso bali nang Allah, mongko tsumma la tunsharun, maka besok kita tidak akan mendapatkan pertolongan dari Allah. Sebaliknya, barang siapa saat di dunia kita kok ya sudah mutu qoblal maut, kita sudah kembali kepada Allah ruhaniah ini, kemudian suatu saat kita meninggal, maka pasti tsumma tunsharun, la nafinya tidak ada. Di situ la nafinya tidak ada. Artinya mesti Anda mendapatkan pertolongan songko Gusti Allah. Wis. Kesimpulannya ngeten, Pak. Ning dunya iki wajib kita noto hukum dunya. Nek ana sing ngregeti wajib kita lah lawan. Leres? Minangka omah bersih kok ana sing ngerusoni, wajib sampean golek sapu, sampean sapon. Sebab apa? Sekarang Allah mentakdirkan munculnya gerakan ini. Kok tahun ini? Jawabannya ada di surat Al-Baqarah 120. Untuk pelajaran dewe. Pelajaran dewe. Sebab apa? Sebab becik ketitik Allah udah wis ana ngono. Niku nek wong Jawa Timur wis paceke. Ngerti paceke? Barang perkara sing gak bener, singitno model kaya apa, mesti suatu saat kebongkar. Itu jasmani, itu rumah. Sekarang ruhani juga begitu. Kita lama, Pak, telah tinggalkan Allah. Sementara kita sisa umur tinggal berapa? Ayo ngacung sing ruh umure kari pirang tahun. Ora enek. Oleh sebab kita tidak tahu dan dirahasiakan Allah itulah, lekaslah fafirru ilallah. Lekaslah kembali kepada Allah dengan cara itu tadi. Ilmu, amal, istiqomah. Ilmu berarti ilmu tentang tauhid, amal berarti kholwat dikir. istiqomah terus menerus. Tiga hal inilah yang disebut dalam satu ayat, inna akramakum indallahi atqakum. Gini takwa itu otomatis sampai kudu golek guru akhirat. Biasanya dikasih sesi jawab mboten? Panitia kula monggo kersa mawon, jenengan dikasih sesi tanya jawab. Kula nyuwun panitia untuk mengomando ya ta. Nah, berapa tanya jawabnya terserah, terserah, monggo kula atur duren cakokan leren.